Saiki Pak Carek Bagong multi talent ape bagi ilmu psikologine wong Jawa. Carane gampang. Salah siji contone nalika enek tamu. Pitakonane mok gampang, mok siji tok. Ya kuwi apa? Ngombemu apa? Nah, jawaban dari tamu tersebut iku iso membuktikan karaktere wonge. Ngene, Bro. Tamu sing jawabane wis ora usah repot-repot. Kuwi jelas tamu sing ora pede. Terus tamu nek jawabane wis sak-sake wae. Kuwi jelas tamu sing ora duwe pendirian. Terus tamu sing njaluk teh hangat gulane sithik banyune aja kakean. Nah, kuwi tamu sing kakean jalukan. Nah, ngono kuwi langsung usir gak apa-apa. Terus tamu sing jawabane wis aku njaluk banyu putih wae amarga aku ngerti nek kowe ora duwe duit. Kuwi tamu ngece, antem boto ngono iki. Sing terakhir tamu nek jawabane wis gak usah ngombe. Aku ngerti nek ape mbok racun. Kuwi jelas tamu nake utang. Nunut wifi neng omahe Pak Lurah. Ngupload video. Sik. Ganti sik wifi-ne. Sandine tak gantine dhisik. Ben banter. Yuk. Om, sandine mau ganti nih, Om. Apa Mbak Iza? Sandi. Iya. Ganti apa? Bintang ping 8. Gak emek. Bintang ping 8. Iya. Masa ra kena? Ora. Ya wis, gorene HP-ne. Masa ra kena bintang ping 8? Gak kena. Waduh. Lalu gue sih, kok tak benekno. Ya. Oh, alah. Hei, padahal sandine tak ganti bintang ping 8. Cek ra kena. Iki lho buktine. Bintang ping 8. Waca to Mbak Iza? Bintang ping 8 to? Iya. Oh, masa ora kena? Ora kena. Nyambung, Bro. Sing goblok Mbak Iza. Ora roh carane nglebokno.